Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, kula Wiwin Kristiana saking GKJ Tengahan Klasis Kebumen badhe maosaken renungan Sabtu Winedhar dinten Selasa 8 Agustus 2023 Minggu Limrah kaping 12. Dene waosan leksionari saking Purwaning dumadi 3 kali ayat 3 dumugi 11, Jabur 17 ayat 1 dumugi 7, kalajengaken ayat 11. Lelakone para rasul kali ayat 3-7 dumugi 9-7. Kanthi jejer martiko saka pesimisme. Nats kapendhet saking lelakone para rasul kali ayat 9-1 ingkang mekaten, wong-wong kang nampani pangandikane Petrus mau padha kabaptis. Ing dina iku cacahe para murid wuwuh wetara 3000. Sadurunge prastawa Pentakosta, cacahe wong pracaya iku mung sedidik, wetara 70 wong. Mbok menawa bae luwih nanging ora kabeh terang-terangan. Sasedane Gusti Yesus, para murid malah uga padha sesingitan. Piye bisane Injil kawartakake nganti salumaing bumi ing satengahing kahanan kang kaya mangkono? Mokal amanat agung bisa dipundi dening para sekabat lan wong pracaya liyane. Wong para murid bae melu pesimis utawa cilik ati meranguli kahanan kang kaya mangkono. Prastawa Pentakosta utawa tumedhaing Sang Roh Suci malik kahanan kang pesimis dadi optimis. Ing dina Pentakosta iku ana wong cacah 3000 kabaptis, awit pawarta sing diwedharake dening para rasul kang dikuasani dening Roh Suci. Prastawa Pentakosta nelakake panguasane Sang Roh Suci lan pekabaran Injil ora bisa dipenggak lan dipalangi dening apa bae. Cacahe wong prajaya kang minoritas ora perlu gawe pesimis. Wis kabukten Injil saiki sumebar ing saindenging jagat. Cacahe wong prajaya iku mesti bisa ngalami pasang surut. Ing Indonesia isih kalebu minoritas, nanging tetep duweni lelabuhan sing ora cilik. Wiwit jaman panjajahan, kamardikan, nganti ing dina iki. Pasamuan ing akeh panggonan uga melu mangun masyarakat lumantar leladine kang tanpa kendhat. Akeh pepalang lan prahoro ora bisa ngendhegake para kagungane Gusti anggone leladi. Panampik lan panyandhet tuwuh lan madhege pasamuan ora bisa gawe surut tekad tresnan. Kabeh mau nuduhake menawa pakaryane Sang Roh Suci iku ora tau kendhat. Mula pasamuan lan wong pracaya kudu mardika saka pesimisme. Wong pracaya iku kudu sangsaya optimis anggone nindakake timbalane Gusti. Amarga Gusti Allah ora bakal nekake. Mekaten renungan Sabtu Winedhar dinten Selasa 8 Agustus 2023. Gusti berkahi.